Pombang. Dene madu selane lokalan lesu sawetara wektu leren sikik ya Gong. Heeh. Wong iki gareng ya tekan goro-goro. Mas. Ya engko rak ya rene wonge. Ha iya. Ha nyandi to? Agi pupuran kae. Apa ngambung bojone atik pupure luntur. Bojone sing ndi sik? Tak takon. Hah? Bojo asli lah. Bojo asli ning transit. Ora melu rene. Ayo marune. Ha. Iya. Heeh, matur nuwun iki isih ditunggoki karo dulur-dulur. Iya. Ayo nek kene iki pancen ngono kuwi, Gong. Piye? Kowe mayang ning daerah kene ora kena ngrusula, luwih kowe iki omahmu dhewe. Heeh. Kepepete yae niki ora ana sing nonton kuwi ora apa-apa. Ayo. Daerah kene iki limbukan rung rampunge bubar. Iya ora apa-apa. Heeh. Ning wondene iki disekseni karo wah penontone isih akeh. Heeh. Wong Jayengan tok nontone. Lah ora apa disyukuri alhamdulillah. Heeh. Nek ning desa liya kuwi ning Yai Jayengan kuwi nek wayah yah mene iki dosare ngaso. Heeh. Ning iki padha tirakat kandhane to. Iya, dungane ya, Gong. Heeh. Muga-muga rezekine warga masyarakat nggone dhewe sak kiwetengene awake dhewe ora lokak malah kebak. Amin. Mergo iki ya nuwun sewu tenan. Ya bloko tenan, Gong. Piye? Awake dhewe sambatan. Sing disambat ora mung kanca-kanca ansor laras ning tangga teparo sanak kadang kiwa tengen ki ya awake dhewe nyambat. Heeh. Mula sesuk kudu ngaturke panuwun tenan kowe. Siap to? Iya. Santai wae perkara kowe diperhatekke. Iya. Bapak ora ya mikir. Wah. Iki ora mikir. Lah sing nyekel dite kono. Iya. Ning tenan sambatan lahir batin tenan gitu. Iya. Kang Gareng gak di aturing jumeneng kuwi. Iya. Muni lahir batin koyoke gelo karo kowe. Ah ngapa? Ayo gelo. Aman. Ora apa-apa. Iya. Diaturi kok. Heeh. Ke piyae Wonogiri Jawa Tengah. Heeh. Disepoti nganggo cara iya Jaya to, Mataram. Heeh. Monggo. Hop. Ngoten niku Pak Di Carayaja menika ngaten menika. Sugeng enjing Mas Yusuf. Nggih. Kok ketoke Sing semangat to. Panjenengan niku lho nek kula niku wis gandang nang omahe dhewe wis cul. Heeh ya. Lah nggih. Tuan rumahe semangat, kula ya semangat. Nggih. Ora engko sik tak genake kowe muni cul ngono kuwi sesuk wayah bali kae terus kowe ora ngapa-ngapa. Oh ya wis. Pokoke sesuk yoga pamit aku, Pak De Gareng pamit aku, tim Son, tim Gamelan pamit aku ki pokoke prinsipku bukwe ora. Mboten napa-napa, Mas. Iya. Ngeten iki pun kulino kok. Nggih. Wah iki ya kelebune anu ya, Tru. Apa? Nggih to, Mas Gareng. Jenengan niku ngelingi riyen saderenge dadi seniman sing kondange luar biasa kaya saniki niku riyen nggih gesange panjenengan menika perjuangane nggih luar biasa rekoso. Heeh. Mboten mung perjuangan, kedelak-delak Mas uripe tenan. Lho lah iya heeh. Mula niki wujud syukur, alhamdulillah. Nggih.
Mergo nderekke wayang tambah sejahtera. Nggih, heeh. Kula niki hari wayang ya melu nyengkuyung. Wong iki padha karo tegale sawahe ladange golek pangan ya ning nggon wayang ngeten niki. Ning ora apa-apa, Dek, aku wis siap. Piye? Nek pendhapane sampean ki wis total dadi rak aku wayangan ning kono to. Ora usah tok bayar, tok ingane ya ora usah. Wah, nek kula ya ora tekan Mas ngoten niku, Mas. Aku ora aku mbok ditekan-tekan ke. Kula wong perwira kok. Wah. Tetep tak Karepku ki men anu lho, utang budine antarane aku karo jenengan kuwi. budi ki ora entuk diutang, Mas. Budi ki omahe kidul kuwi. Ah iya. Tegese wong urip ki padha Mas gentenan. Nggih. Gentenan urip ngono maksudnya. Gentenan kok gentenan urip. Seruli bali-balan. Nggih. Lesung jumengglung. Ki nembang, Dek. Nggih. Sing nom-nom mau wis do berdiri. Iya. Ayo arep engko didekene ora apa-apa. Iya. Sing sepuh. Sing sepuh mendirikan grup dhewe. Wush. Lho nek mau sing nom wis berdiri. Nggih. Saiki sing sepuh diberdirikan. Oh, ae. Kaya Ayah dulu. Langit mandong tumiyong. Ketoke aku karo awakmu jejer ngene iki tole damar iki kaya salah tingkah. iya. Udut poh ngono. Awas gayor. Nah, gayor kok dikok. Kae jare mbiyen anu Mas Napa? Damar. Sore-sore to arep njaluk sore dhuwit. tuku lengo nyangking botol. Ora. Kae esuk-esuk arep njaluk dhuwit nang Butarni. Kuwi jaman jenengan isih gandeng karo Butarni to. Heeh. Ndodok kamar ngono. Mak, ndodok dok. Teko dibuka ngono lah Mas Damar anu kaget no. Lah lenten apa? Lah meng ngoyak-ngoyak. Grogi arep negor kepiye? Hilang. Ora. Udak lang. Sepira ta? Oh iya. Oke. Iya. Paham to nek ngene karo ngeling-eling. Nenona. No. Ngono ta, Pak? Lambo sing gawe cakepan kono kok ya. Iya kok sik to. Wong ya karo ngeling. Aku biasa nek ketemu wong ayu ngene iki terus konsentrasiku buyar Mas. La sik ya cakepane sing piye aku ya. Nganti andi. Langit mendung tumiyong udan grimis kang riwis. Ha iki pelakore teko ayo to. Iya. Biasane sangu HP. Lho entuk dhuwit. Lho pipis kae entuk dhuwit ki. Lah kowe adol apa rono pipis kae entuk dhuwit iki? Pipis lah Mas, mulai gawa dhuwit ki. Silang neh cakepane. Semen. Jur leren sawetara no sakjroning gubuk tuwuh marang rasa tresna mula besok gubuk iki dadi saksi aran gubuk asmara. Sok nek aku karo kowe dadi sing penting aja nganti duwe anak ya Bune. Siap. Aku wis tuwek, kowe wis tuwek engko anak wayah ragat awake dhewe wis ngene iki Bune. Cukup kae wae dopene. Ngeten iki, Pak. Serasi ora ngene iki? Serasi, Bang. Andani ya. Ya. Sik. Arep jenengan apa buke?
Sing bawa wis jenengan. Aku mau wis buka, Bune. Genti sampean. Engko nek wis rampung sing nutup aku. Iya. Ditampane jaipong alus. Oh iya. Butarni. Nggih. Oke. Wah niku apa joget cara Sunda apik kok. Tenan kok aku. Tanggal 26 panjenengan sela napa mboten? Waduh, kula nek ora buka komputer ora hafal, Mas. Waduh. Mbok buka, mbok yo diapalke ngono lho. Ora hafal wong Pancasila wae lali pisan kok. Ya maksude ki engko nek dawuh ki engko. Oh nggih. Terus engko buka catetan. Oh nggih. Tanggal 26 niku ya nek umpama jenengan sela ya wis gak nggo istirahat ngono wae. Iya. Lah Mas, sampean apa ora ngasta tanggal kuwi? Mayang. Oh, mayang. Nggih. Lah kok nek pemaku prei kok gur kon leren ki lho. Ya sesuk tak usulke karo Pak. Tak rewangi ngantek jam yahene iki. Mas, pripun? tak rewangi teko kene sak yahene lho, Mas. Ya. Tanggal 26 sampean ngasta masa aku prei mbok tinggal. Mas, aku wis tekan kene lho, Mas. Iya. Ya wis rasa mulai nek tekan. Nek sampean ora ngajak aku, iki tak gawa mulih. Gawanen. Ya engko tak omongke ning panitia. Nek sing ngene wae gawanen, nek sing ngene-ngene aja. Lho gawanen anggere mampu wae. Ah, ora, Mas. Goleki sing ngene iki wis penak urip tentrem ayem.
ngene iki ora rewel cepake kinang remason lancar ngene iki. Tur nek transferan nyuwun putar ngene iki nek transferan ora dong, nek transferan klunthing ngono. Hah? Transferan ki apa? Nek sing nom-nom ngene iki wis jan. Ning isih peka lho yo nek diapusi. Sinten jenengan? Ya heeh. Nggih lumrah berarti kita tesih waras. Wis to sing wis ndek ben wis. Sing penting kan saiki wis entuk wong sing ora tau ngapusi kan ngono. Aku ora awakmu wis urip bahagia. Turu bareng ungkur-ungkuran adu geger entut-entutan gedhen ngono wis bareng. Heeh. Ning tanggal 26 niku insyaallah lho, ning kula ora janji lho. Kula ora janji. Mbok janji Mas, ben pasti ngono Mas. Kok ngmaksa to? Tak rewangi sambatan lho Mas. Tanggal 26 niku teng Puntuk Kebo niku, tanggal tungan melih nggih. Oh ngoten. Niku Ibu Tari niku kan termasuk pergawe kelurahan nggen seksi kebudayaan. Nah, itu kan di lantarke ngono. Ya ning teng mriku sambatan melih ya Bu ya. Iya, Kok betul. ketoke main kok Mas aku niku. Berarti ora sayang ya nek ora. Ora terus. Kurang sayang piye to aku ora awakmu karo Dik Damar iki. Saplek aku melu nderekke Mas Yusuf lho. Plek nyo. Damar wis tuku wedhus meneh, Mas. Sing keri iki tenan, besok aku tuku wedhus, kupinge gudiken wedhuse. Wong wingi barang ya wis nyambat wong macul kedukane sing etan omahe kae kon macul. Wis ben, kok nggonamu tak paculi dhewe, tenang wae. Ha pacule ra landhep kok, Gong. Heeh. Ya penting digaruk-garukke. Badhe macul, Mas. Ajeng ngrabok niku. Iya. Telaske. Catetan sakroning ati. Asae. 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 Lolo. Bablasane podang kuning urung. Podang kuning. Wah, iki. Ora liyane genti mesake Butarni kok. Iya no. Hah? Masalah gek sak rondo tok iki? Ya ora apa-apa engko baleni meneh. Oh iya. Ning rada suwe lho ya engko ya. Ya. Ya udut-udut sik ngono. Ya. Guyu-guyu sik kono ndang, enak. Ben rada ilang kringete. Iki. Iya. Wong loro, Dik. Ayo, oke. Sing disuwun. Iya. Oke. Mbak Via karo Mbak Tia. Oh iya. Mbak Via karo Mbak Tia, Bu Tia. Via. Ayo Mbak Via. Oke, ya mangga. Berpacu dalam melodi. Apa sepote apa? Oh, sepote kula to. Ya. Ora sah sepot-sepotan. Mboten ngangge. Mboten ngagem. Oke, baik. Men nyaketen menika menawi kanthah spotipun Mangga. mboten prayogi Mas Kering. Yes, ngrungokne kodhok ke ibaratnya spot ngono ya. Lah mriki. Era apik Pripun? apik Apik tenan sepote. Sepote apik. Gayeng. Gayeng. Ya ra Mas. Pripun? Sing enom karo sing wis sepuh iki tetep pilih sing sepuh. Lah pripun? Sepuh ngadeg nyat ora nek masalah. Nggih. Sing enom iki lho, Pripun? Piye? ngadeg ora langsung Benake. Benake. Nyantol. Iki ki arek wis Santel. bordirane nglumpuk. Saged jambak jenengan mau to. Ngene. Dah aku. Ya kok ngerti nih. Jal. Nggih. Nggih. Iya. Nembang. Iya, masa arep Apa? podang Podang kuning.
Pedang kuning ki lho. Nggih. Iya. Ya. Rene karo sapa mau? Hah? Rene karo sapa? Dewe. Wah. Single. Aduh. Aja nakoki rene karo sapa nah. Jenengan ku wong ya reti. Pedang kuning ya, pedang kuning. Monggo tiba. Mengalihkan topik pembicaraan. Pedang kuning. Heeh. Pedang kuning. Garap apa, Gong? Anu. Jambak. Digarap jadel kae mau ya apik. Iya. Langgam mah ki dalange sing mau sing ngendang. Oh iya. Oh, nggih Pak. Anu. Pak Wardoyo. Wardoyo. Nggih. Saka mburi kok kaya apa? Pak Anom. Kok nginceng. Saka samping kaya Pak Wardoyo. Saka ngarep. Iya. Pak War. Iya. Langgam keroncong ya, Mbak? Keroncong. Nggih. Nganggo selo ya, Mas ya. Nggih. Selone ngangge cangkem mawon wong dereng di. Iya. Diperagakan. Selone barate iki ngono wis. Kok kono to? Ibarate selone. Oh, selo. Ding deng kowe ngadahi. Oh alah. Sing diadai apane? Dik, nek selo iki dipethik ngene, ora dijambak. Dijambak senare ya katut kok. Iki dipethik ngono ora gelem kok, Mas. Geleme dijambak mah. Maine kasar kok. Bagus itu. Ya. Heeh. Iso awan ning omah wis ora krasan. Karo nang goleki sing tak sayang. Miber anggon kong goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane
kesegan keluyuran anggole ising tek sayang mobeng-mobeng miber anggan kok Podang kuning dikirim kanggo Mbah Tarno Tania Jaya ya, Dek. Mas Tarno Tania Jaya. Mau ya wis WA. Oh nggih. Nggih, ning kok buwe ora ya. Momon kang umpama entuk saweran karo tak aturke jenengan ngono lho, Dik. Ora entuk ngono kuwi. Kula ya jane piye ya, Tru? Piye? Ngaturin jenengan kok anu pekewo mergo ra ning dite. Ora didit ya kok. Heeh. Masalah ora duwe iki aja diomong-omongke to. Lah pripun? Padha wis to. Wong alame lagi. Sing penting nggih. Ngono. Matur nuwun wis pokoke. Wis padha-padha. Ya engko tak nehi anu lah nggo ijol tukon siwit pupur dan sebagainya lah. Wis duwe. Lho ora-orane nggo ngijoli ngono lho, Dek. Tengane rak ya nganggo ragat. Iya. Wis enek, ora usah dijoli. Mboten napa-napa, selawe mak kok mingan kok. Piro? Selawe. Oh ya gelem nak nu. Nggo ngangsur mendring apa piye? Ora ya ora, mendring. Ukurane seduluran udu nggon duit. Nggih. Ning rasa katresnan. Oh, nggih. Kaya panjenengan Pak Karyanto gelar wayang iki ukurane ora nggon enteke pira duit. Ning rasa tresna karo budaya, tresna karo masyarakat. Mula dongane tambah rezekine, tambah ngrembaka, tambah sukses Mas Yusuf Ansor sak rombongan, sak keluarga. Amin. Nggih, jenengan pun ngendika ngoten niku. Mugi-mugi Gusti paringi jabah lan mugi-mugi ati lan lati panjenengan nyawiji. Ya. Nyawiji, Mas. Nek gareng daerah Australia mriko iki mboten anu, ngomong A ning kenyataane B ngoten. Australia Indonesia, Mas, kene Indonesia. Indonesia bagian jeruk pudel, anu jeruk endi, Mas? Jeruk pudel ki omahe Via kemau ya, Kang. Jeruk legi. Iya, jeruk legi. Jeruk pudel. Jeruk legi. Nggih. Mbak niki kan sajake entuk titipan kuwi, Dik. Heeh, Pak Ayu bareng pipis ki mau. Heeh. Ketoke karo streaming disawer ketoke ngono. Pipis, guys.
ngono terus sawer guys entuk 100. Gift. Iya. Gini. Sepati. Oke, siapa? Bengawan Solo. Riwayatmu kini Sedari dulu jadi perhatian Selamat pagi, Mas Gareng. Oh iya, selamat pagi Mbak Jendes. Nggak boleh gitu. Jendes. Ya arep kasunyatane ngono ampun ngaten Lah iki to. Lho menghormati Lah aku muni ku salah to. Jendes niku Artine sampean ra paham. Apa? Apa? Iki. jenengan ya ora dong kok gek. Iku sik iki bacot ucul kudu tanggung jawab iki. Piye Bacot ucul iki artinya kudu tanggung apa? jawab. Piye carane ora melukai hati kanca? Mbok wis Ya. mung ning omah kok. Iya, Mas. JENDES. Heeh, tegese Jene jenengan ene elok. N Ene nindake pakaryan. D Dadi berkah barokah uripe. E Eling lan waspada. S Sukses. weh. Elah. Ye. Dadakan lho Gang. Amin, amin. Nek ora piyai sing cerdas kan ora iso ngono. Lah aku iki tenan mletik kok Mas. Bengkel las Terima kasih ya Mas Gareng. Bengkelas. Mas sama. Niki kula wonten titipan, Nah, nggih. tipan anak putu. Mboten. Kok titipan. Saking Mas Anton Karawang. Oh, Anton sinten? Rawuh rene. Mboten. Dititipke. Oh, transfer. Iya. Oh iya. Ah, kok Transfer. dite iso mawujud, Mbak? Pak sinten lumantar Pak Sutek. Oh, Pak Nggih. Sutek. Lumantar Pak Sutek. Jane ketoke transfernya ragur 100 sih. Kayak iki piyai Oh, jujur. pripun? Oh, malah 50 iki malah jenengan tambahi to, Pak. Oh, nggih matur suwun Syukur nggih, Pak. kowe malah ditambahi kowe iki malah. Alhamdulillah. Wong kok sok curigaan sikik. Aku jan ora gampang percaya wong lanang. Wah. Sudah. Tak. Kok ndak res. Kowe nek duwe pikiran sing apa jenenge suudon terus ngono, kok ndak ora jendes lho. Oh iya, berarti aku jandes wae ya. Ah, jendes wae. Iya. Lagune Sidorondo. Wah, sido jendes. Heeh. Pak Sutek kersa duet mboten monggo. Ayo lek mumpung neng omah lho iki. Monggo. Heeh. Mas Sutek menika nggih perantauan. Nggih. Oh, Lah iki sesuk ngaten. neng CBD neng tanggal 13 Desember kuwi Mbak ning kan Oh, awake dhewe. IKG. Iya, IKG itu Nggih. kita ke sana. Neng Bu karo Pak Degareng apa ora aku ora do. Nusul, wis tak aku nusul pokoke. Ngeyel kok aku. Nusul, penting iso Sesuk metu nggih kok ngangge omah. gareng, tapi mboten gareng niki. Aku tetep nusul. Wis. Iya. Gareng pong. Ayo lek sutek. Monggo Mas Sutek. Monggo Mas Cutik, sapa mau? Sutek. Ayo Mas Cutik. Sutek. Mas Sutik. Cutek, Mas cutek. Cutik, monggo Mas. Kin omong ora kleru-kleru engko gek gejala bisu lho iki. Ora. Lancar. Oh, ngomong kleru-kleru kok gejala bisu. Sidorondo sidane karo Pak Degareng. Ya. Nggih, monggo. Ayo Mas Mojo. Ayo. Yo. Asoy. Anselaras. Jelasin.
Ming pisan. Kok rampungnya bareng loh. Garapnya sekali pentas ganti sekali pentas ganti. Iya dong, kan kreatif. Ya ini namanya garap kewirangan ini saya. Kemaluan. Kewirangan. Ojo dibasake Indonesia. Iya, Mas Anton sampun nggih. Terima kasih Pak Sutik. Oh, oke. Sudah ya Mas Gareng. Lunas 1.000 lunas ya. Iya. Saking Mas Sutik, nggih Mas Sutik. Nah, maksudnya Mas Sutik. Dek, ngene. Nun. Ki 100 ku jenengan ki. Apa iki? Iki sing 200 aku engko bayar pemulas. Iki duit iki lho apa kaya ngene jadah. Yo ta, ndang ta. Iki dipiye? Iki lho. Ya saweran, adum saweran ngono ora apa-apa to. Ayo dikenahke timbang pada seduluran. Lho, kok genake piye to? Ya gor iki. Pila boro. Ah iya. Iki tenan Mas. Pripun? Duit berkah ki ngene iki. Lah pripun? Nah, duit ngene iki berkah iki sesuk iso dadi 10 juta iso Mas iki. Oh. Piye carane? Tukoke petang angka. Ha, jan wis. Kok gagah tak jak ziarah nang makam kae mau. Golek nomor kae monggo. Ora. Aku tahu ngono kuwi keblinger ana. Zaman SDSB iki tahun dhisik nek sampean rong ngenangi nek Pak Karyanto pun SDSB dhisik. Wah, enek jenenge kuburan jarene wangker kon golek anu rono, wangsit rono, sesuk metune. Magrib aku wis teko kono, Mas.
Mbah Heru nyuwun nomor kangge sesuk metune pinten. Jedul Mbah Heru, modar kowe mergo nomor kok njaluk aku ngono kuwi lho. Wong mati kok dijaluki iki kleru, Mas. Kleru, Mas. Kuwi salah kaprah kuwi. Iya. Niki saestu. Nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun. Niki Nggih, jenengan kumah kula sing ngaturke panuwun, aja jenengan aja matur nuwun mergo dit niku ning kula sing ngaturke panuwun karo jenengan. Kula bapak manggili keluarga, pokoke matur nuwun banget jenengan pun kersa kraya-raya tindak mriki. Mongko nyopir dhewe lho, Kang. Ah, ta, Mboten napa-napa lah sopir kula umrohke niki bapak. Wah, gleleng. Gleleng. Piye lho? Kurang umuk piye lho uripku. Mpun niki? Nggih. Niki mpun. Mpun. Gemeng niku tukane solar. Dek, daleme jenengan iki meng Adiraja kono lumanyaran ngetan sithik wis tekan kok. Nggih Mas, nggih. 100 pun cekap solar. Pun cekap pun. Tukoke semen entuk rong sak nek nggo raupunan. Nasu, ya. Ora kecap wae. Kanti no. Apalan kok kecap terus. Iya. Iya. Matur nuwun, Bapak. Kantongi dek ora tegel aku. Lah ngopo kok ora tegel kuwi udu ditku kok kuwi dit saweran kok. Aja sindene wis sugih. Iki ya ngono iki bendarane iki, bendara sinden iki. Sing endi? Niku mbakne kan kuwi wis sugih mesti entuk PKH kok kuwi. Omahe tingkat loro, gase 3 kilo apa ora? Ya kan anu to Mas. Pripun? Nggih pun, makasih ya. Arep belani kok ora sida. Ya wis, tak kasihke kase ya. Aja, Dik, aja. Ora tak kon jukuk dhewe kok. Aja. Lah wis tekan ngisor. Wis karo pakdene kok ora. Oh, modar. Heeh. Cek, halo. Iki kok do doyan men ngerogoh to yang meneng. Iya. Nggih, Nggih. mbok nawi sampun cekap. Nggih, wis pokoke kula nyuwun. Sedaya lepat nyun pangapunten. Wah, kula sing nyuwun ngapunten kowe ora Mboten, Mas. kok jenengan. Niki saestu raket langgeng sing Amin. seduluran. Amin. Amin. Iya. Pokoknya siap-siap toto-toto engko bakal tak repoti genti pun. Oh, siap. Ah, kudu siap. Ampun kapok lho. Kula sambat ampun kapok. Mboten, kapan mulai sambatan mriki, Mas? Oke. Di tanggal 26 ngene Bu. Nggih, Bu. Cerahe butar niku mau. Oh, nggih. Aku menguman 350 kok kuwi tanggal 26. Santai mawon. Pun kathah, Mas, pun kathah. Wis pokoke dhuwit iki goleke gampang, Mas. Nggih. Anggere ikhlas, Nggih. kok teko karepe dhewe. Nggih. Sangkan Paraning dumadi. ingkang menika harus Dharma. bertobatlah untuk yang belum bertobat. Oh, nggih. Nggih. Bersyukur. Sampun matur nuwun. Nggih. Gandeng sampun mboten wonten menapa-menapa. Loh, maksudnya sampun mboten Kat wonten. wingi ora ning apa-apa. Sampun mboten wonten rembug malih. Nggih. Kula badhe lengser nyun pamit. Wong sesuk-esuk niku kula nggih tesih enten ayan. Napa? Turu. Ngadinonga rahayu sukses sedaya, Matur nuwun. sukses untuk wayangku. Ya, wayang kita semua budaya bangsa. Terima kasih warga masyarakat wonten ing jeruk legi, sehat panjang umur, kathah rezeki. Amin. Matur nuwun. Amin. Ngene iki lho piyai profesional ki, Truk. Ha ngopo? Ora ngarep-arep bayaran. Adite ngomah wis kintalan kok. Iya. Ah wis usahane ya luar biasa Pakde Gareng kuwi. Heeh. Duwe kos ora mung sak nggon. Ora nggon kose kuwi kok. Kandhani kok. Iya. Saka kono kuwi wis iso ngeruk dhuwit. Ah iya. Dagelan sugih kok gelange seminggu ganti. Ndak ijo kok jaga. Heeh. Nek tamu kae terus ya ayo dipethukke kok ora.
swamya ngamreng ong kadi karenaning aswase yen neng marga malagung tumiring sang kandha wastrat mojo leng-leng laluang ngulati surya mangrang sang wayah belgek sadulita nuwun sewu kisana panjenengan rawuh teng Pendopo Pedukuhan Karang Kadempel nuwun sewu kula dereng manut dereng tepung karo sampeyan. Mbok kula nyuwun dawuhe panjenengan iki piyai saka ngendi sinten asmane? Ya Bos. Sampeyan ki sapa terus wong ngendi? Jaka apa Duda? Nuwun mangapunten Ki Lurah. Mbok bilih jengandika nggih panjenengan Sang Ki Lurah Semar Badranaya sudi mestani dhateng jasad kula. Kula pun sabda pailun. Sinten? Sabda pailun. Sabda paintu. Sabda pailun Pak. Nggih. Sabda pailun. Nggih. Lah nuwun sewu. Panjenengan menika sinten? Kula niki abdine Sinuwun Prabu Salya. Ngaten. Abdine Sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka. Nggih. Lah nggih umur kaya kula ngeten iki nggih ajeng nderekke sinten ngaten. Ya nggih. Niku Ki Lurah Bagong. Heeh, Mbah. Nggih. Matur nuwun wis rawuh rene arep ming sambatan. Mboten napa-napa, ora apa-apa. Kula ki ndagel ora dibayar mboten napa-napa, mudet kula mon sugih kok. Heeh, nggih. Mboten napa-napa, ampun nggih. Nuwun sewu. Kiai Sabda Pailun wonten dawuh. Sampeyan rawuh mriki niku wigatine napa? Niki niku diutus Sinuwun Prabu Salya. Nggih. Kula kinen matur ngersanipun para Pandhawa ning kula mboten mboten pripun. Napa niku? Kula mboten tekan karep kula niku. Merga kula niku ngrumangsani, Pak. Kula niku ngrumangsani Mas. Kula niku ming kawula cilik ngoten. Dadi umami ora anune sapa, Mbah? Niku lho ajeng matur teng Pandhawa niku mboten derajat kula niku ming kawula cilik ngaten. Kersanipun kados pundi? Bakenipun kula suwun panjenengan gethok tular teng para Pandhawa. Nggih. Bilih Sinuwun Prabu Salya niku ajeng rawuh teng pesanggrahan Hupalawiya dhateng resanipun para Pandhawa ngaten. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang ing alis risang mawe kandrung sabaran. Nggih. Lah nek ngaten dawuh nggih kula tampi. Nggih. Nggih, kula aturne teng Pandhawa. Nggih, lah nek ngaten nggih kula matur nuwun. Lah arep nanti Mbah sampeyan ajeng nggih wangsul lagi ajeng napa? Lah ngeten iki kula pun kedambet damel, nyambut damel. Nggih,
Napa sambutan damele? Nata. Oh, alah penata nggih, Mas. Nggih kula mengke kula aturne. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit iki Lurah. Bagong, apa Pak? Ature ngabdine Sinuwun Prabu Salya mau kudu diaturke. Oke. Awitane ya piye? Ha iya. Kowe ora usah lunga-lunga kowe nengo kene wae. Aku dhewe tak sing sowan Pandhawa tak matur wigatine iki mau Bagong. Oke. Oh